Dan iki nyumetrek rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak sumetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhe. Ah iya. Keng napa? Keslamet. Napane? Rambuté alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salahe Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung rung tukul. Dikerok apa? Ayo ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok keroke ora omong aku kok. Landi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono. Oh. Iya. Ya. Tina Asline nek gelem ngrungokke no. Iya, sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cange lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten ta? Oh, agae sing ngenong kae. Meni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae den. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik iki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol kuwi ya ngono kuwi ora. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Kok kula nggih tau pas bareng ning kok batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki ya. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ha sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Ngandel ora. Iya. Jebel mong lali janjine siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko motormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Apa untune ya? Nah, aku nang Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron no, Pak. Bane ketoke kaya ana bakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu di Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane wis goleke watu ro baron iki. Aja aku ngono ndak lara. Iya. Mangga. Anane picerasa Apa romansamu sindan-sindan iki ora ndek ciri wae. Duwe ciri kabeh. Nek takon aku, ngaku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae ngris tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok
turu kedep. Takonono kowe iki meneh sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni lho. Nah iki jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki nek wis ra mingkem blas no. Milih ora? Heh? Kanggo milih ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Kok anggere kene didempek. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Kiwa panengen. Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk kiwa. Nek nengen nek kuwi ora bisa lurus barang ya. Aduh. Turu kok ambruk. Kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Ngapa? Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek tak nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono ki bus. Apa, Bus? Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok kok. Ya nembangke. Pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Lah ya nganggo Apa e? ya ben yo sinden ki butuh kemayu kok seneng ndo dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men meraati kok ya. Iki mergo adem dadi malah iso. Alasan iki. Ben piye Ngandar-andar angan dukur. Aku wis ora Yo